Wis rasa pamer dokter. Lah kowe swidak ewu ki skincare ndi? Skincare Apitek wi. Wah, cepet. Besar ngene wani ora. Ya toh. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa, Pak? Tuh, wet set set. Oh. Hei, weh, aja dua-duar. Aduh. Nek mujikri kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerono kapok. Kak Jawa Timur. Puting beliung, muser pitung puting beliung. Kok gini tangga. Yo Mas Dodok, Mas Komet jatuh di tindak panggung. Ayo konco neng gisik gembira. Halera-halera. Hei. Matur sembah nuwun Pak Dargo Sohibu. Ing kandangan ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun temarang rawuh. Ya. Pak Dargo Kos Sohibu. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih? Nggih, Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase Trengginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Weh ngono. Yayine gapyak semanak wis pun to, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatane pun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh.
Tempene, Pak. Tempene piye, Dok? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten, Pak? Udah kono nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparo niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengene ben. Apa ta, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya no. Karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wis ndang ngomong. Nyapa to, Dok? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Ngomong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama, udan negara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udan negara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu kena rawe kok biasane ya. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah iso. jare kon ngene. Iya to, lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye Gelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu niken Salindri, lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kuwi iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodok tanggal sekian kosong lho. Heeh. Kali Pak Kangko. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suwadi. Pak Suwati manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa blangkon. Berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kowe malah munggah macak. Iya. Monggo. Piyambakan. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sadh dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja ya bayari. Lah kowe kok omong cocok? Tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to. Sinten? Ahli iki mok kouru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to. Sing ndi piyayine? Menika wau lho sing radi alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to, Dok. Lho malah ngece. Lho kuruane sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres, tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki, Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho, Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, udan karo digondheli. Nggih.
Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan. Kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwedi. Kowe ketoke nak karo aku kok kemiren to, Dok. Gitu, Pak. Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Sorry, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Lah wong sakmene mbiyane lho pengen ngerti sapa? Lah iki santri radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen ngono. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Nyapa? Piyai sak menten banen iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke, takokne. Buktekne ya. Kula buktekne nggih, Pak. Buktekne takon apa? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsani apa komet? Komet e. Kondang kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping. Kono Dok. Kono urung. Engkang sebelah mrika nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mrika Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo. Yo, Pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, sakjane sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Kula dikeki wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guwetun ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal koyo ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki padha mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasalisik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyuwun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa?
Kok kaya LPG to, Do? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ya kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Truk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaripun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh? Nganten. Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik Rematik iki penyakit lara, pegel-pegel. nggih putranipun Yono Tengahan. Kok saya ana tengan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ene. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengahan. Walah lah iki Yono ra mbuh berarti iki. Yono. Lah kuwi undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan kile yan. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengahan iki, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho iki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapak Suhadi. Suhadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawai-pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai Nggih, nggih Pak. leres. Luar biasa. Wis saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suhadi adu pitik bentino. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Ambek sumpah wong piyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fere lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suhadi kalih kula niku tesik batah tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to, Nah, undangane. nggih niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Ditungakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma Amin. amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya iya iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Oh, nggih to, Nggih. lahir riyen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kalihe kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Jadi apa sing dijaluk kalih Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takone wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungono wong sakmene mbiyane kok ngawut.
Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dinge tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 botol putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 60.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek iki. Wah, cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa, enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa. Layakman kok dhewe ngi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Kaku. Kangge Mbak Yulia, nggih to? Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nah niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Datuk teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki mrongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah mrongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo kontrak. Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu. Ah, iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak. Walah dadi cukit. Cetak. Iya. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suhadi wong mampu Nggih, sugih. beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Ki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar ki lho ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Wis malam pertamamu piye? Gak apa-apa, aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Lah iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten. Anten anyar panas-panas. Setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polahmu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Sik. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa,
apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh, kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Iya toh. Nanti itu anak-anak kok gak enak mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawai. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek piro to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus? Ya aku ngguri dhewe to. Kowe guri dhewe? Heeh. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh, kejaksaan. Coke nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3? Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Oh, ya bener nggih leres, Pak. Leres, omongane ki ambeke wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong ki nek aku dhewe omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Gawe sing akeh, gawe sing akeh. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane Angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur nggih sak Sak madya, sak perlune nggih sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to Mas. Iya. Dicek romantis-romantise Pak. Betul. Saestu. Heeh. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kali Mbak Julia. Sampai nek bina rumah tangga, iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, Abi. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya wong ya. Lho iki kulu wae ra apal kok. Celukane api. Kulu. Oh, alah potonganmu. Kulu dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku ijane isin di hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dhewe. Kok ora urut piye to Mas? Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho, niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe. Ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak. Gulu. Oh, duwe gulu karo ora pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten Pak. Lah niki celukan, Pak. Dok. Dalem Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niki menungso sing katan gajah. Nyapa itu? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek otot. Sing iso kuwi kok. Soal. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya ya. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone Mas? Lagu mesra paling gak lagune sing cagaul. 3. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak Kangke mboten paham. Ora ngerti aku. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye? 3. Cuy. Enak ya iki? Enek no. Tak syarap ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino gosari riwolo walawul jeneng kedel tulana mana mandel nganten tanganmu lho dipapok
mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye, ayo. Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, iki. Iki wis ra ndek kunci liyane kok ya. Duhai senangnya temantin baru. Kunci apa Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dina kuping kurang ndek bosok Mas, ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe. Du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya, kok enak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Nek suaraku Pak rapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cukek kok dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mok kon nyiarno penapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang tamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikejop kok, Coy. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning Lah iya. parangi spot sih di sini, Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang pundi. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak, koma. Come on. Matur nuwun, Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara sarajengipun menika brobosan. Mayite sae napa sae? Sae. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tak kintang dang ding tung tret. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau itu harus nyanyi toh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyun sewu Pak, nika kepareng Nggih. jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Okpa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no, Oke. Mbak Okpa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yo. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke mbok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met ya. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Met. Nek MC
Iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia toh. Ada. Mas, hop. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, Cuma guyumu sing kedawan. kataan to, Pak. Kataan deh, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salamu Aku dhewe. melu kaget. Lah niki malah mboten natural nek Ah. ngono iki. Sithik. Lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithikan ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Kan sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okpa. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Oktavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyonto. Sepate. Menika. Oh, Pak yo. Wis do sepo-sepo tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso mbedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh, nggih. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Carane gampang, Don. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis oversize kaya sepeda motor kowe iki kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk tukui. kowe yo mikir kuwi to, Don? Iya. Ayo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti carane. Padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene, wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora kuwi gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok situ IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jupukan kanggo sawah. ya Ya mau tenggene ngisore sinden. ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok iki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Sik perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok.
Lah muni piye? Alah mriki yo apa. Ngawur kowe iki kok iso Niteni perawan kok nganggo kodho. nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya, Kok padane bojo. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ora kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Carane to. Sakmono gedene rayo gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ora? Dalange melu. Ini Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus digoleki wong. Ya. Ndelik. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sih. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babai. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S-bis. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndradas kok makane tandurane kancane Lah iki lho iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Okva, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Dan nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo Sakne lho, maksudku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah masabirin. Iya to. Ah kowe biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe blembu. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. ora? Dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemu dah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Mm. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh Bojo bocah. kenalan lho. Ya apane Kalau kan Ade. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Ndak wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Pak, Dalem, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki saiki. Ayo. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan lho. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Gato asale saka. Ngopo to sirik padune. Yo, bojomu siluman
gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena anak kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus pola ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mak. Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asal. Angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini. Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi didelok. Para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah kocrok iki bocah iki para tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi paling iya ta? Ora nek dahar piye? Nek dahar piye? Moto sesuk tekan nggon. Ngamuk. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo. Oke. Ayo Mas. C Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. Di dalam Oh alah. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. sumpah kamu tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Ada ya sih. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene iki kok iso. jempol kabeh, Kok kok. iso tanganmu? Jajal ngene wani ora. Ya to. Anu aja ngono Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek. Ndi jajal. Ayo muter set. So. Wet set. Oh. No. Hey, so. Weh, dua-dua. Aduh. Ayo iki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho Mas. Ngono kuwi Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Tongko. Ya apa ya? Tak pijuti Mas lara to Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngor bokong lho. Sampean ngrasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampeyan teng kene rekasane pupu ki mak Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora wani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nek kene kene. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya. Sang geni atasi. Nah, nek omah ya gak Piye? tukun LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundutan? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten
bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, idalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kalih atus jirolu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten apa mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan jangkrik. Ndang aku Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu anggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku ora sanggup kowe. Walah, Ya mau ngira sangu. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Aman setunggal, Iya, aman terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho, lho los lho. Lah terus kok oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil satu. Tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo nduk. Iya, sembodo ya. Mat utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang lirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Tapi hitungane gampil. Mbak napa niki tebake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken Salindri. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jegleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng tek tanggane. Digaris. Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa ya Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik. ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Lha jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya dia aja guyu Dik, ki serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan yo sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini apa? Ayo, Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo rindu ya.
Aku mumpul kene kok mau jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Aha. Kuwi Mbak Jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora nekon iki. Ayo. Ayo Mayang. Urung sik to. Ayo mumbal wenclok bledek wapok kok. Bledek kok menclok. Yen mamajan among karo janur kuning Kok kaya pentil muser to medhil. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok lah Jawa Timur. Puting beliung muser pitung puting beliung. Kira tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat to, Dik. Aja. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lek arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Babat. Yo iki to jenglenge. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun iki bojone kok. Iya. Samper ngene, tam lagi. Lah sak menawa gudine. Lah iya nada yang ngono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Jariman untumu. Mami tak WA mi. Kok gini tanggane? Tanggane barang. Masih marai mbok tekane kene lho gak kowe enak. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Kowe kok lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo? Iya.
Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing api. Ini bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas. Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprok cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Tipis-tipis aja ya. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kangkau pengen lirik terus. Alah rawani popoy Pak Kangkau jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debok kok. Debok mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngetek bodoh. Panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Caping Ya, Mayang. Masuk dangdut Mas, yuk.
1, 2, 3, 4.